kula dugi pondokan para panitia monggo-monggo Bu Kesi mlebet pinarak Bu Kesi monggo dipun dahar niki enten gedang enten napa-napa monggo Bu Kesi mongko durung enek apa-apa saking gupuhe panitia pramila saestu dalu menika kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami kunjuk sepisan Bapak Kepala Desa Pak Yanto Sarung aja dimbuhe aja melu-melu ora ping kalihipun para sesepuh pinisepuh para perangkat desa wonten ing Rengel Tuban mriki ping 3 panjenengan sedaya bapak-bapak ibu-ibu warga masyarakat Rengel mriki Kanurjo mugi-mugi tansah pinaringan keselamatan lahir batin kebahagiaan lahir batin murah rezekinipun gampang anggenipun pados sandang pangan nggih Pak Bu matur nuwun mugi-mugi taun ngajeng warga mriki tambah rezekinipun sampun kesupen nanggap wayang malih nggih Pak oh rutin matur nuwun panitia kaya ngono lho Bu Kesi awake dhewe teko mau langsung lho daharan enake kaya ngono aku iki adate leneng liyane Kanurjo iki asem-asem iki radoyan angger asem-asem asem iki malah iki aku mending ngono nek kene aku mencoba walah segere kaya ngono urung bangsane apa mau sing ungkusan-ungkusan walah pepes ini munggah panggung iki lho suguhane bapak-bapak panitia juru ladi luar biasa tenan pokoke cekake arep mbledos ning weteng ya ning Kanurjo iki ayo lah nggih Pak lah nyuwun sewu niki lho gedange wageng-ageng sik to arahmu iki ning endi arepe kok iso gedange ageng-ageng lho pisang oh iya mengko yen rantek ning kene tak gawa mulih ning Solo wah iki ketok iki pancen nadyan sinden kondang nih wis kawentar sinden Surabadok dadi anggere enek panganan ning panggung masuk tas lho Pak Dalang awake dhewe niku mboten kena munafik lho pripun awake dhewe niku dalu niki ditanggap diparingi rezeki mengke tekan ngomah nggih blonjo tumbas beras tumbah sayur tumbah buah-buahan nggih napa mboten Pak Bu ora apa-apa aku diarani sinden Surabadok tak akoni ya pancen iya mula saiki wetengku mblegendong sing anu mau aku maca chattingan ning YouTube anu sing aku ya kaku nih ya campur anyel pripun Pak Dalang Mbak Lia kok gede sekali apalagi hamil ngono jare ya tak saurin yang nggih niki pancen lagi hamil ning jero isine speaker jare lah penggemar YouTube kuwi chattingan yen komen kok ya lucu-lucu ning nggih matur nuwun tondo tresnane kalih Kuntadi channel ngoten. Pramila menika di live streaming saking mriki piyambak pemerintah Desa Kanurjo ugi live streaming. Ayo monggo kagem ingkang tresna kalian desa mriki dipun subscribe, like, comment, share. Ayo. Nah, wedange teko. Matur nuwun, Pak. Wah, Pak. Oh, ya ampun. Nuwun nggih, Pak kaya tewerusan to, Pak jenengan paringi daharan unjukan kaya ngono kuwi. Ayo, luar biasa. Ya wis ijolana tembang Bu Kesi, Pak Lurah ngersake Sri Huning kok ya. Nggih. Tuban menika pancen terkenal kota Sri Huning. Pramila tembangipun Sri Huning Mustika Tuban. Karyanipun Rama Mara Sepuh kula, Bapak Haji Sukron Suwanda. Nggih, ya. Bapak edeke niki. Karo bojone dek-deke ora. Karo Pak Dalang apa kalih panjenengane karo bojone dheke. Wis, ayo. Monggo ya dosen lho. Ayo. Lah nang omah ngono janjane pas enek tamu ngono ya basa mlipis jane. Ayo. Monggo dipun unjuk Mas Dalang, monggo unjukanipun menapa? Menika wonten tamu saking Tuban nggih. Iya, ngene bar tamune kondur ninggali panjer langsung dheke menteleng karo panjere gorene kek. Ayo wis. Ketok asline dheke kuwi. Dheke lho. Ayo. Boten, menika tandha tresna kula kalih jenengan. Kapan meneh aku iso guyon? Lho Pak, aku yen nang omah karo sampean kan basa. Ibarate aku rek ngladeni sampean wae dadak mlaku dodok. Lah ning kene kan iso guyon. Lah sampean arep nesu karo aku kan ora mungkin enek wong akeh. Ora mungkin. Tur arep nesu karo sampean golek sing piye to, Bu? Sampean wis dosen sinden kondang suarane apik, ayu karo bojo gemati karo anak-anak tresna. Arep golek sing kaya apa to, Bu? Lah iya to, wis iso manak, papat sisan. Lha ya kaya sapi manak melahirkan peputra ngono lho. Nggih. Ha nggih Pak Dalang.
putri kang mikmu kurang cedak mikmu. Cek. Ora kuwi Aji Mas kuwi kok malah cak-cek ora. Putri kang sulestiyeng warni sing kena rekake golek bola. Ayo. Lah sing gampang diomongi, ayo. Malah mangan. Lah wis. Srihuneng mustika Cengkok ya digawe beda. Oh, lek Bu Kesi sugih variasi bangsa ngono-ngono kuwi. Iya no, ora mung cengkok tok. Monggo Pak Lurah. Jane panjenengan mau duet kalih kula, Pak, teng mriki enten kula gandeng ngeten lho, Pak. Aja mesake Pak Lurah bengkok entek engko musuh kowe. Labuh tresna prapteng laya Cengkok enek. Lah mula nek pas ning kamar mandi ki suwe banget bae ya golek cengkok ngene iki kok. Ha iya. Kok suwe men to ning kamar mandi wae ya. Nano. Nano. Ayo nemu cengkok pirang-pirang ora. Bebelo wirat maya rangi rasri huning gugur mangka mesti kaneng Bawanipun sampun dipun aturaken. Wah jan aku kok kaget Bu Kesi cengkok modek beda ki mau. Lagi krungu iki aku. Iki lan rada cengkok gaya Yogyakarta ngoten lho. Oh, cara Yogya ngono kuwi. Ngurmati Pak Ibut ngono ya. Oh nggih. Ha iya. Nggih no. Lek Pak Ibut ora mangkat ora ditokke. Ha iya. Lah menika salah satunggal panjenengan menawi Presa Kisena Nugroho krawitane warga Laras nika wiyaganipun ingkang nomor kalih saking mriki pendemung. Ingkang gendut niki lho, Pak. Le muni carcor ingkang gendut. Kuwi tak kon nang kene tak kon briefing pengrawit bagian kiwa iki lho. Jadi carane ngono kuwi. Engko piye carane aja ngguyu tok ning suatu saat. Oh, ana ngono kuwi barang. Ayam. Nggih, mbah nuwun. Lho, iki lho sing gampang wis dadi lho, ayo. Ayo elok isana. Iki mesti njaluk nembang anu iki, Gembira Loka bar iki dhek. Iya, heeh. Monggo Bu Kesi pamundhute Pak Lurah Sri Huning Mustika Tuban. Terus. Sri Huning
Menika ugi wonten penonton, penggembira, pecinta seni budaya Jawa ingkang damel ageman kuning-kuning leret ireng. Oh, niku saking Wayang Mania Community. Sejatine paguyuban pandemen wayang. Sumpahe siapapun dalangnya yang penting wayangnya. Tegese ora nonton bualange sapa wae waton ana wayang mesti kepareng rawuh ing kiwa tengene Bojonegoro, Tuban, Bluro ngono iki panjenengane mesti do rawuh. Ya, mawis foto karo aku. Wah, luar biasa. Matur nuwun saking BMC Mas Karno dan kawan-kawan. Ya, Ya, Bu. Katresnane wirat maya Ayo, angkat ke. Monggo bapak-bapak angsal joget, Pak. Monggo, Mbah. Mbah Kakung. Aduh, Mbah. Mriki, Mbah. Pur Marang Raden
Nggih. Wah matur nuwun sanget. Menika ingkang sami mirsani jane mesake lho teng Jawi Pager. Mbok jenengan tindak mriki Pak, niki tasik kosong. Mboten napa-napa. Ben cedhak kalih sinden-sinden. Ngoten. Lah mboten pagere dimbrukne mawon niku. Nggih, matur nuwun. Ojo anarkis kowe ora. Sembah nuwun. Ya iki penting, Nduk, iki penting nggih. Pancen ya akeh sing wis kangen karo wayang kok. Ha iya, sematur nuwun banget rawuhe para sutresna budaya. Tolong Pak Dalang untuk diumumkan sinten ingkang kelangan amplop berisi uang. Nah, amplope tebal banget Pak Yoyok. Isine niki wah nggih. Hubungi Pak Yoyok Dalang. Lah kok aku? Lah ndi iki terus? Golek aku tenan lha ndi? Oh. Oh, nggih. Wah, nggih. Wah, maring terata Pak, kula kinten STNK apa Semilang ngoten nggih. Oh, nggih, sembah nuwun, nggih. Matur nuwun katresnanipun. Ya, Menawa kathah pamundhut bar iki nampilke bocah cilik iki selak ngantuk. Ya. Aja dumeh aku wong desa nyuwun gending bangun desa mudune caping gunung. Nah, dari UD bersama 2 Pak Saikun Kanor. Wah nggih. Bangun desa mudhun ilir-ilir dari Bapak RW 01 Desa Kanorejo. Nggih. Ugi saking Wayang Mania Community. Nggih. Sik ning jero anune. Surate. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wilujeng dalu Mak Cange kula Mbah napa niki? Sumidar. Nggih, WMC badhe nyuwun tembang Sri Huning dipun bawani. Lan tembang Rengu, tembang menika kagem kanca-kanca WMC lan SKCK. SKCK iki apa? Sedulure Ki Cahya Kuntadi. Heeh, uga kadang-kadang Sencaki Sutresna Cahya Kuntadi. Nggih. Salam budaya. Nggih, matur nuwun, Mbah. Ya. Yo diaturake sitok-sitok, Nduk, sampean jumeneng, Nduk. Ya. Iki ket sore iki mesake ya. Kaya apa? Ki putra daerah. Ya, Awas. Kuwi akeh panganan aja kok ideg ya. Sinten? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lho ngene iki jenenge bedho no ora. Yen aku assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sampeyan sing waalaikumsalam ngono. Ya sak baleni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, suarane serak-serak basah. Sinten asmane sinten, Nduk? Ayu. Yo ngerti wong semene sampean cantik ngerti ora. Asmane lengkap sinten? Najwa Ayu Nur Khalifah. Najwa Ayu Nur Khalifah. Kelas pinten? 3 SD. 3 SD wae lah. Sak ngisore Brahma. Ayo, Daleme pundi daleme? Gemulung. Hah? Kerek. Oh, tanggane Mbak Diajeng. Mesti Kotuban iki. Oh iya, ya elah. Wau sing ngeterke mriki sinten? Ibuke sinden ta? Sanes. Lah apa guru? Sanes. Lah apa tukang derep? Sanes. Lah napa ibuke gaweane napa? Bakal sego goreng. Wah, jos kuwi sego goreng kuwi. Ya, jan wis. Karo Brahma iso klop kuwi ya. Brahma angger mutung ora gelem dalang angger sego goreng Bram. Oke, semangat dek lah nggih. Yes, Pak anu dalang, Bapak. Sanes. Penabuh. Sanes. Budayawan. Sanes. Lah napa? Sopir truk. Oh, pas dadi ibumu gawe sego goreng terus diadahi truk diubengke ngene ya. Nggih, sampean ngewangi ya, Nduk ya. Apa sebabnya sampean kok seneng nyinden? Sebabnya apa? Untuk melestarikan budaya Jawa. Wah, elok. Nggih, jos. Sampean pengen nembang apa, Cahayu? Kepilut. Cah kelas 3 SD wis kepilut. Nggih. Sak tembang ra apa-apa ya, Nduk, ya mung kembang ya. Nggih. Coba menghadap ke penonton aja ngadep ning Pak Dalang. Kabeh ngerti lek Pak Dalang ganteng ning madhep rono ya. Nah, nggih. Nek kamerane barang kae karo bapak-bapak pirsa karo pasuryane sampean. Ngangge bawa, Nduk? Dibawani mboten?
Mboten. Oh, mboten. Coba kaya apa kapilut nggih. Buka celuk niki. Nggih? Nggih, buka celuk nggih. Ya. Kalamun weruh sliramu Jangan keloprok jare, Ndro. Dilanjut ya, dilanjut. Ula sawah sapa
Nuwun tepuk tangan untuk Gendok Ayu, Pak. Semangate niku lho sing apik. Matur sembah nuwun. Sampeyan goyangane wis jos kendel tenan. Nggih. Nek ya kuwi lek sabuan rada kenceng lek mlotrok jarike cilaka, nggih. Kali ibuke kan ngancingi karo weteng ngono, dadi kancing lebokne weteng set ngono kuwi. Ayo. Elok sampeyan ning suarane dijaga ya, Nduk. Dadi aja dahar es, ya, ngerti ta? Es kuwi aja, banyu entah aja, ya. Terus gorengan aja. Pun mboten mam niku kok, Pak. Pun mboten mam sing nika-nika kula. Lah kok iso apa nyang omah renek sing dipangan panjen. Iya bener, dadi gorengan aja ya, Nduk. Wajan umpreng aja dipangan. Nah, mboten kaya sing lho akeh lengane ngono lho ya. Lek iso pancen pengen gorengan ya sithik nggih, tombo pengin yen mboten kok terus dikeki tisu diremet-remet ngoten terus tisune dipangan. Anune gorengane dipangan ngoten nggih. Elok sampean. Jan. Ya Nduk iki tandha tresna dudu apa-apa kena nggih tambah sangu sekolah nggih. Tak kei neh aku iki blobo kok nek cah cilik nyah Nduk. Nah, ki pira sik kok tangane langsung maju wae. Niki pinten? Kono wae. Niki pinten? 100.000. Karo dhuwit apal men sampean ora. Nyonya 100. Susuk 95. Matur sembah nuwun. Tambahi purun mboten? Ora gelem ya tak balekne lho. Gelem mboten? Purun. Hah? Purun. Sing banter, gelem ora? Purun. Sing banter kurang banter. 100 e gur lirih ora. Ayo. Purun mboten? Purun. Ngono kuwi nya tambahi. Nggih matur sembah nuwun. Ya, lumayan 200 derep iki sak pedote apa kitene. Boyoke ya kaya ngono kuwi elok. Semangat terus ya, Nduk ya. So, sekolah sing dhuwur terus sekolah ning Solo, SMKI ya, SMKI. Syukur ning SMKI engko kuliah ning ISU Surakarta kaya Mbak Diajeng ngono kuwi lho. Buktine Mbak Diajeng bareng kuliah ning Solo, wah saiki duwe pacar pisan. Oh, ya. Iki pamundhut akeh sing dikersake ya kuwi mbangun desa. Ya diaturake dhisik iki akeh banget. Saka sapa mau nok sing komburi kelir Pak sapa? Pak Marno panitia. Lho, Pak Marno barang kok ya ngersake ya Pak jenengan nggih. Iya, nggih Sanes niku Pak Marno Son. Oh iya. Iki sing apal ki sampeyan yen tembang iki. Ayo, Coba sampean jumeneng diaturke arep dibablaske napa? Ayo. Kodang kuning. Kodang kuning, nggih. Napa? Oh iya, nggih. Saking dulur nom nyuwun tembang. Lewo nggih mangke kula aturaken sembah nuwun. Ya nok ngadeg sik nok iki piye iki? Ayo iki lek daerahmu iki sing apal sampeyan iki. Bangun desa iki garape piye ngono terangno. Nah niki anak kula pek teng Solo, asline saking Kerek Tuban niki Diajeng. Nah, Mustika Tuban. Nggih. Mas Bayu. Mas Bayu. Wah, rawon to? Lah nggih cerak mriki ya Mas, nggih. Wah, nggih. Salam kagem Pake nggih. Nggih, luar biasa Mas Bayu. Ayam. Bayu Solo pun diudu, Bayu Rengel Mas Bayu kuwi mbiyen nate kuliah nang ISI. Ayo, Terima kasih. Dalemmu cedhak ora kok kene? Ngen kula. Heeh. Pinarak, Pak. Aku takon cedhak apa ora kok. Lah nggih cerak to, timbang saking Solo mriko. Iya, bener kowe bener kandamu, pancen ngono kuwi. Ayo. Nggih, sejam. Sejam, oh lumayan. Ya. Gandeng sesuk aku lak kudu mlebu, ngono to. Mula ya sepurane ora iso mampir, ya. Mlebu napa? Neng kampus iso mlebu napa? Pertanyaanmu peh duwe pacar saiki ngeres terus omongane ora. Astagfirullahaladzim, mboten lho. Kalau makmu iki karo aku sambat terus kae lho makmu iki. Ayo. Nyapa makku, tekan makku. Lah tenan wingi tak dolane ning kontrakmu tenan lho. Pripun to Pak Dalang Diajeng nika pripun jane kula kan rabi randang rabi-rabi monggo kalih pacare pun dikeloni terus. Mboten lho Pak, ampun percaya. Nggih. Ketok wong wedok iki lek sik perawan awake saya lemu kuwi genah aku wis. Aku wis apal bangsa ngono kuwi nok tenan. Titenane anggere sik perawan kok saya lemu kuwi biasane mesti jamune cocok wisan. Ayo. Lah nggih kula mik vitamin terus lho menti. Biyen sik SMKI bocah walah tenan, Nduk. Gawe kudung. Gawe kudung lugu meneng
takoni apa-apa isone mung inggih, mboten mangertos. Lah sumangga pruwok ngono ae. Lah kula ngantos sakniki kalih wong lanang wis dicedhaki aku anu lho istighfar lho, Pak. Istighfar. Lah dijiwiti. Kula astagfirullahaladzim. Pamane dicedhaki. Astagfirullahaladzim. Terus pamane kuwi disenggol. Astagfirullahaladzim. Lah dikeloni. Ya monggo. Weh. Ya maksudnya sampeyan SD bojono lho, Pak. Oh iya. Ya wis ngono kuwi. Pokoke anggere cah wedok saya lemu ki hafal aku kaya. Nggih. Iki piye iki mbangun desa ana ki akeh sing ngersake. Nggih, niku tayub. Heeh. Engko anggere sampean muni no mburi langsung jaranan. Oh ngoten. Berarti buka celuk. Celuk. Ah iya, celuk. Oh bonang. Oh monggo Mas Imam mumpung dereng sare engko Mas. Ora, iki lek ngantuke lek bladekan kok iya. Monggo bladekan terus dek iki melu sapa-sapa ya. Ya Mas, cobi Mas, mung di